Bro cokek, monggo. Suara Bola cokek. Ayo Mas Wedi. Mas Parno. Mas Puing, maju. Jenengan sik miwiti. Nah, ngono lho. Mas bareng sempet bagian nyatane jor lulang atine nganti wega pepisahan batine corat tresnane ayo
Mas iki sak pupuh kangen ati. Ojo semalang wong aku
ora, Bos? Sugeng rawuh Mbak Naila Juminten. Juminten Mas Heri MC Indonesia Asik swara loyo. Saben ku nyawang fotomu rasa kangen aku marang sliramu biyen ate andum tresno bebarengan ning gedung amba Saiki adoh papane tanpa kabar kepiye wartane aku tansah ngantu-antu muga liya dina bisa ketemu pancen kudu tak akoni yen to tresno ra kudu duweni abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni adat saben hae ngoten niku napa mengke keren-keren lagune klere mau sugel lah diposke kaya lah iya ta kudu nganggo hae lho bos nah Aku ndek men jagong ya ngono kuwi ya. lah iya Angger nembangi ngeposne ping 6 apa ping 300 kan. garing ngitung pokoke ngedumke kowe barang ngono kuwi ya Poske terus nek danan. panyuwunku mring sliramu ising lewat angin wan cidalu aku titip salam kangen jroning ati tasih disarengan campur sari swara raya Cahyo Kirana garangan elit community cerak foto syuting saben ku nyawang fotomu rasa kangen aku marang sliramu biyen ate andum tresno bebarengan ning gedung amba saiki sakso papane aku
Abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni Tanduke napa? ngandel ora Ayo nek manisin. Lah ngoten niku to Mas Bro. Tanduk napa mboten? Udan kangen. Bablaske udan kangen apa pripun Mas? Ya, Pokoknya peraturan anyar lho Mas Bro. Angger ngepost 50 wis piro wi? nembe loro Mas. Lah iya angger ngepost video 50 pas ping 6 goblok rame-rame iki. Ya Yo, gak apa-apa ta. ben remuk sisan. Panyuwunku mring sliramu ramana ising ati iki aku titip salam kangen jroning ati Udan kangen Dek Hengki. Pirang taun lawase ana kene ngeteni tekamu antu nggonku nunggu nganti putih kabeh rambutku rasa hati dadi kangen saya suwe saya malah nemen ngalor ngidul dadi bingung udan kangen ra bisa dibandung wong ayu enggal bali kanggo nambah kangene ati nadyan sak kedeping netra ati lara muga atuk tombo ngandel ora Masri mone Yo. wau Masri Masri, Kang. Amam, aja yo. ngilang nek wani isin pokoke. Nganti kekawa pengen
sami-sami. Ayo ta. Joker. Bapak. Alhamdulillah. Juragane berkat nada. Pasukan Badik. Bapak goyang ya. Bu monggo goyang ya. Manis dek kuwi pancen manis. Tambah manis yen ora seneng lamin. Yen mesem manismu ngungkuli madu. Saya bisa nglontoki jantungku.
sampeyan senengi nggodho Sire saduse gulane Jawa kowe jamane dasare prasaja Memang lidah mas tidak bertulang Mandai bersilat kuwi watei wong lanang Yo, jajajaja nganggo Double intro Ri. kabeh ya mas Wong yo kat mau ki jane nunggu antrene wong ora diceluk-celuk. Lah ya padahal Ayo ini nunggu ya nomburi. Padahal iki member tetap hari ini MC lah ya. setunggal niku mboten pati pirsa. Lah wau kan enten bos saking Serpong jenengan pripun mboten diundang. Keburu mulih. Nggih. Ngapunten. Yo, swara loyo. Yo, Suara layar. Mas Arjuna. Yen liwat aku kelingan. Pade, ayo Pade. Neng jagat kebat tulisan warna abang tondo isil perawan monggo jenenge bubuk asmara yen benar lu andum tresno tanpa bantal tanpa kloso bot abote ngetaman asmara Suara layar. bot bukan saiki buku kai kebacito wayang wengi nganti kagabrino Hae, Mas Arjuna, wayahe hae dobel. Matur sembah nuwun ya Allah. Cair ya. Cair. Putri, Apa? kuwi mbiyen ning Impres Mas Arjuna 5 juta entek. Iya. Iki berarti dina iki kudu 10 juta. MC-ne ya aku mbiyen kuwi. Oke. Ayo Mas. Ayo Mas. Jadetan sajroning ati datang bisa marat soyo ati Terima kasih aku Mas. kowe dadi karwa margo leren ning suara Suara layang. Yo, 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 yo.
mongso pot-apoting ketaman asmara Ayo. Gimana Mas Arjuna? Ini Jabatan sajrone wis tau wis hafal. datan bisa Matur nuwun. Aku Pak. aku dadi garwa marga leren ning gubuk Suara Maya. Iki parkirnya kurang kesuci loh. Ya kurang suci. Kok bari iki, Mbak? Ayo Bos Arjuna. Habis ini lagunya apa lagi, Bos? niki anu nggih Pak Mbak matur sembah nuwun lha niki kanthi pemanasan to yo Oh iya wong iya. iki Iya. anu iklan Oh iklan toh. Oh ini baru asar. iklan. Sholat asar Oke dulu. betul. Berarti entekno nggih. Nggih, matur Monggo, sembah Mas. nuwun matur sembah Entekno nuwun sik lho Mas. Iki urung keluar lagune. Weden. Ya kaya ayo. Ayo Mbak Ici entekno. Catatan. Catatan sajroning ati. Mas Arjuna, terima kasih. Sembah nuwun Mas Arjuna. Kepareng regengaken swasana siang menika sinarengan kadang-kadang campur sari swara laya. Oke, enggak. Iya. Iso. Suara laya. Oh, oh, oh.
ana kene ngenteni tekane ngantu-antu nggonku nunggu nganti tekan putih rambutku rasa ati dadi kangen saya suwe saya tambah nemen ngalor ngidul dadi bingung udan kangen ra iso dibendung wong ayu enggal bali kanggo nambani kangen ning ati nadyan sakedheping netra ati lega muga antuk tamba kegawa ing mimpi gawang-gawang sliramu sing teko tak goleki sliramu ora ana wis pirang taun lawase ana kene ganteni pakane ngantu-antu nggonku nunggu nganti tekan putih rambutku rasa ati dadi kangen saya suwe saya tambah nemen ngalor ngidul dadi bingung udan kangen ra iso dibendung wong ayu enggal bali kanggo nambah angen ning ati nadyan sakedheping netra ati lega muga antuk tamba ijek mode aman iki. Ijek mode aman. Siap. Lho, aman piye ra iso? Kok aman? Nganti kegawa ing mimpi gawang-gawang sliramu wis teko. Jroning ati dadi tak goleki sliramu ora ana.
nggih matur sembah nuwun.